Kalau mentos ke parang nambi wawara, tausiah, kang wes kababar penyenengin al mukarom al ustad bobo amin saking karanganyar. Poro rawuh poro tamu kagung sarta putri, dereng pikantuk cecolo rampungipun pahargyan, awit kadang-kadang pramu sugoto, ya kadang-kadang pramu lati, ngenyo caos pakormatan dereng waratin kalajengaken poto birekahan ingkang candhaipun saking keluarga ageng Kapdang Sutresna Sinarwati pisan, keluarga ageng Ibu Sur ingkang sepisan, Ibu Tumi sekalian, Ibu Sri sekalian, Ibu Yatmi saking Karanganyar sekalian, Bapak Yono sekalian, Ibu Kadhe Sugian sekalian, Bapak RT 0 kalih Sugian, kalajengaken Bapak Yatno sekalian. Sedayanipun keparenga caket wonten patengganing Serat Mojo Temante Sarimbit ingga sapelu badhe kapundhut gambaripun kinarya pangimut-imut. Sepisan malih saking keluarga ageng Kapdang Sutresna Sinarwati pisan, keparenga ing manggis tunggal muga sawiji caket wonten patengganing Serat Mojo Temante Sarimbit ingga sapelu badhe kapundhut gambaripun panglipur sekalian janeipun Dwipa Nada. Tan kantun keluarga ageng PT PPI nika saking Kang Mangku Damel Mas Agus Muladi Bu pilih ngaten kasun keluarga ageng PT PPI kepareng saged emangke caket wonten palengganing temanten. Dan jemaah tersebut pun ngasani pun kadang sebuah peranoto di joro perotamu kaku bapu tinggi rumatan. Kebarang saking kadang-kadang pagiupan campur sari di benadeng lajikan suka pengelipur. Hanya kau telung kehipun perotamu kaku mbah putri maligi kadang kina sepisan. Warga geng bantin dengan Bobo Saimin Citro Yunus kan ibu kati jem. Wiking saking wengkon sugian terlebih dari Tomo Yohwono Giri Marak Sawan. Saking bekonang wajah laban kedua ayu Linda Ayu Wulan dari Divanada campur sari. J. Makaryo sareng kadang-kadang Studio 7 Multimedia Pangarso panjenengan Oraka Mas Epek saking Weru Baturan Polokarto ugi kadang-kadang New PM Putra Mandiri Audio Sound System Balap kagunganipun panjenengan Oraka Mas Mas Kimek wiking saking Suruh Kaleng Kayu Wapak Polokarto Linda Ayu Wulandari. Wilujeng siang Gendok Ayu Jee. Linda sehat ya Nduk ya alhamdulillah sehat kepanggih menika sederek saking Wonogiri saking Tirtomoyo nggih ngerti dhewe tanah kelahiranku tanah tumpah darahku. Oh iya iki ngendi Mas ning Eropa Eropa Eromoko iki Mas sapa Mas Wahyudi iki melanjutkan perjalanan saya. Aku merantau itu bojone ning kene Mas Wahyudi ya melu-melu usul aku nggih sawetawis suka libur di Linda ya. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng midhangetaken campur sari Divanada. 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 Iki wis tutupan disemangat-semangatke. Ha, iki ngapa nek ngenangin iki? Kok iso tutupan yo? Lah sesuk iki wis mlungu ning omah. Hei, kowe iki sapa ning kene? Kowe iki sapa ning kene kok omelu omong ae kok. Omong iki. Munggah methuk ngono aku. Wong ene ora ndiman ya ngono kuwi. Ora, ngene Linda, timbang ning dhuwur ngoceh ora karo-karoan kon medhun sisan ya. Rene medhun, Mas Kotin. Gak seneng aku. Kowe iki kudu bersyukur. Piye? Sesuk sasi poso ya awake dhewe ora kok prei. Awake iki kudu sedekah ngamal sesasi utuh. Oh, ngono. Menjalankan perintahnya. Puasa perintahnya. Kita menjalankan puasa satu bulan penuh. Iki ngomong karmu dhewe apa du? Ustaz iki ustaz. Iki sobat iki turu nipah. Saya utas lelipur ya Dek Linda ya. Ustaz kontek setengah gelas ya boy. Wedang ya nyok. Puh.
pomo-pomo wekas mame anak putu aja lena aja ketungkul uripe lana aja duweni kareman mring pepaes ngalam dunya siang kalu gedhe kobong gede pita, kobong gede kok. Lah iya kobong gede pita. Siang dalu dipun emut wong urip ma ke anoko. Langsung iki wis medal es. Diskas bubar. Santai. Santai ya. Apa-apa. Ngile cendol dawet ing kosek kuwi buka susu banget. Sripe. Kani para sembuh siji pesti loro jodoh telu wahyu papat pangkat limo dunya kuwi Gusti Allah sing nentokke kaya ing awan iki antaraning Tirtamaya karo Polokarto kok iso ketemu kuwi nek Gusti Allah sing jodoh kuwi ora bakalan ketemu ya Tut ya. Lah iya to. Lah iya kaya Febri kuwi ben ora Gusti Febri iki sing endi? Cebret kalih sing aran jenenge Febri. Febri to jenenge Gusti Allah. Ben ora Gusti Allah sing nentokke ne rupane nggih ben ya ora ngono kuwi. Lah piye? Kata aja lungguh sik pengen nyuwun dawuh us ajih nun para tamu satripun kelajo sang selipur sareng kanca-kanca saking pagi bacampur sare divanada mobil kating kala bagian sambutuka paripurna utal kula sembahaken katang sepuh pranata adicara monggo inggih matur sembah nuwun
Lembahing baharekian kang kawanggu penjenengan Bapak Agus Muladi sekalian. Sampun pikantuk tecolo saking pangarsan ing lami baharekian iki Bapak Dr. Andes Haji Wahyono Magister Pendidikan. Sampun maring sasmito dateng kula tumuli. Sriyat mojo temanten kakandi. Kalarapaken wonten sanget jiwa rambaharekian katur Bapak Aris Bambang Sulamto. Hangan disat mojo temanten saribit kalamunto cinondro. Runtung, runtung, orang yang tinggal lampai. Sagung para rawuh, para tamu sinedahan kakung sang Cara bargian wali matul ngurus dapet serat mojo temate saribit satunggal moga sawi ciwis kasembadam tani kawar tengkarangit babali ngelot sejeni pamiworo katak kira segala panika sandeng apa ilali luput kalama setiaku samudro pak esomo kanda sakti suro sutira jalebu lima ngasuti kanggo tri komendak ngoloseno mungki rahayu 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 yang sampe minangi bila topik walidayah waridawal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.